Pegai Pak. Bocah-bocahnya bareng urung sarapan ki masa kok koyo ora koyo diingi kae. Masa urung sarapan? Ora koyo diingi kae lho ning sora kono diingi kae lho. Ya diingi piye? Diingi kae bau banter to, ale bengak-bengok. Betul Mas. Iki mangke anune kleru. Oh, masuk kelairane kleru iki, Mang. Anune lho. Pasarane. Iya. Pasarane kleru. Kleru. Oh, iya paing mari iki mangke ya. Nya pasar kula anyar talun iki karo Mas. Iya. Payu pira ya Mas ngene-ngene iki? Lah lek sing kulon dhewe iki paling ora ya 750 payu lah. 75. 750. Tak nyang. Maksud aduh men lah ngenyang kowe kok ber 750 nyampe 75. Sing tengah kuwi paling nyira 300. 300. Lah lek sing ngendang kuwi 250 e ngenyang kuwi. Heeh. Mergo wis poel. Lek sing gitar iki mulo payu Mas. Nah, selawe. Selawe lek wis rasane temen-temen. Lek kaya awakmu ngono paling ora ya 15. Yo alah Mas. Nah, piye? Balung tok rahapane daging reneng ngono kok. Nek kaya melar kae ya ta wah nek kae kimplah-kimplah duduh gule ngono. Nek Brahman lho Mas. Lah mulane kuwi lah awakmu kan kedu to. Nah aku 950 payu kuwi. 950. Mbah, Mbak DPR engko sing ngresakne 950 men kalau Mbah. Nah, mboten. Malah nambahi kok kepara nambahi kok malahan kok mboten susuk kok. Nggih. Niki 950 gratis ongkir. Nah, moro dhewe malahan kok. Dhewe. Bisa dicoba mengko ora penak balekke. Heeh. Yo, yo nggo balsem barang to kok. Sak kemulape barang kok. Monggo Kang Mas. Masih kira dak Pentium. Pentiume loro. Monggo Kang Mas.
Pidalem agung saking panjenenganipun Bapak Samsudin iki latare Yamba no. Nah, iki lek ning gone dhewe ning mahku kono wis dadi sandang pangan gitu. Arep kok apa, Mas? Tak kotak 3 ping 4, 3 ping 4 gitu. Terus pasang ison. Heeh. Cek dipasang bocah ngono-ngono kuwi ya ta? Iki ning jero ning lho blek bengi-bengine cah nom-nom gembrowduk. Nyapa kuwi, Mas? Roke no. Hah? Ya. Oke. Iya no. Lah piye ta? Lah pemanfaatan lahan lho kuwi. Roke cacah iki? Iya, roke-roke kalau sing bergoyang-goyang. Oh. Iya ta ning jero ruangan kelop-kelop ngono lho. Sampeyan ki luar biasa ya, Mas. Jiwa anumu kula berbisnismu ku lho. Aku jiwa bisnisku mlaku tenan lho. Lah iya, Mas, otakmu ki muter ya. Ya iya, masane koyo. Ngono ku lahan bisnis yang luar biasa menjanjikan ngono kuwi. Yo cah nom-nom bengi bedong gembrau itu. Ora ming nom tok lho, Mas. Sing sepuh bareng. Maksud ning kono gendinge tayub reneng kok. Renek. Raneng. Renek ning kono eneke lagune Kana. Gana. Iya. Kali nyanyi karo ngene-ngene ngene. Kayak playere Thohir. Alam jeleput tenan kok. Wis mambengi. Mambengi wis jeleput tenan. Tenan ta ora ya luput to masane kok. Heeh, Mas. Wis iki memang angen-angen tok ayo. Angen-angen tok ya muga-muga sampeyan kesempatan. Awakmu tak pajang ning kono pertama dan dhisik dhewe. Kayak kok dol aku, Mas. Lha ora ke piye dan ya ora didol kok. Suarane. Upama aku sok ben kok dol kek payu alhamdulillah ngono lho, Mas. Ning wedi ku lek ora payu. Alah mosok mau temen-temen yeblas ora ning doyan karo kowe to lah kok. Astagfirullah. Lah. Lah jenengan apa kersa kong lek? Lah, kula Kong, pripun? Ndah, larang ae gelem lho, Mas. Larang ae gelem apa meneh murah. Wis murah lek ngono. Malah akeh sing nyang kok ya. Neno. Jiwa lan raga